Ridwan Sembah Nuring Ulun Kapur Pori Sang Ngorbeng Rap sahana ningkang meringkanan sing tasih Upo kang sawekum Purnomo Sintem Awikno Mastu silat meribang jagat karono silan tondo kawasi saning bisono sono sinawung lang lopes tumasis tantun lambai budo jinan tur tutur katilo tulot tulat milap ting barat dio minu sitong hukum mempunan niskoro karono gitu miyeng jaman burwo binar ditameng lalu tomang ketuk kapas naning gubito tan bunden geng pralambang matumbo tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo kanenggi punyito wawing kemenongko dadi purwa kaneng kondo katingan ramyang-ramyang jagat litan moyo-moyo jagat kulon dudu seroteng sang iwang suryo condro darum yang kartiko sarto dudute janing pandito kang lagi mesu bruto panangin datan katingin ginupiting dalu manggi imbang-imbang onotan sami kejawi amung gomlaring kayimangan suroloyo yonjong giri kailoso yonjong gring saloko yopaku jamur kataliwarno milo sirebut kayangan suroloyo suro tegesi jiwa kang wis ngancik tataran lugur dini loyo tegesi jagat yek ting meriku sasananing titah ing wis ngancik tataran jiwa lugur stulo sariro dumunenging jagat wadak Linggo sarira dumunung ing jagat kasukman. Dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur. Miwit-miwit saking prana sarira, minggaing ing mana sarira, tumunten kama sarira, budi sarira, wekasan atma sarira. Inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayuwangan. Pramila sinebut kayangan jungring saloko tegesipun inggih mriku ingkang menang nedhaken kiblating panembah. Sinebut Jonggiri Kailoso tegesipun kayangan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar baku jamur kataliwarno tegesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti nadyan kathah kayangan ingkang gumelar inggih punika Slendra Bawana Ngarga Dahana Swarga Maruta Sira Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kocong Erang lan sak panunggalanipun nanging datan kadi kayangan Suralaya Jringing berikut tunggulin sadaya kayuwangan bebasan murbo tan menang pinurbo menang maseso tan menang winaseso ono padang dudu padang ing rahino ono peteng dudu peteng ing wengi nadyan datan ambugo ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit saben-saben amung kaprabawan kuku sing dupa menyan ratus garu krasa mala ing ngamrik mangambar ambabar gondo arum sumebar weh prabowo rasa mulya Tertosi nembus abawaning para Brahmana Wasupitri ingkang samyang ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning Bawana.
pramila dhatana mokal lamun ing kayawangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane amung sarwa tata tentrem suka raharja. Lah jeneng wau ing dadi gunungan ing kayangan Suralaya mapan wis ana pinane dewi-dewi yen Butara seksa yen kethek pragosa pendhita peparap Nalindra jejuluk lamun dewa wenang bawisik kinucap no dosa namaning sang noto dosa 10 nama wis mestani pewisik sang hiwang Bathara Guru ya sang hiwang jagat noto ya sang hiwang jagat karono ya sang hiwang jagat pratingkah ya sang hiwang catur bojo ya sang hiwang nilokonto ya sang hiwang giripati ya sang hiwang pasopati ya sang hiwang paso prabu ya sang hiwang hotipati ya sang hiwang purwocarito ya sang hiwang purwokondo ya sang hiwang manikmaya prasa juga sang hiwang Bathara Guru nedheng lenggah madyaning selokondo waru binangun kahayap sangganing para widodara widodari nalika semanten pating karelebusaning para widodara widodari nganti sang hiwang Surya kembar sewu ing jawi andher amblabar sangganing para jawata para widodara widodari ingkang samya mangarsa mangersaning sang hiwang Otipati mbakambir mblabar yayah samudra datan tepi tepi miwadhaten kantun anungan wetungguling kayiwangan Suralaya ingkang sampun kepareng mangarsama menika ta warnane jawata ing sithik pangudal-udal ingkang pepisik sang hiwang Bathara Narada ya Narada dadi ya sang resi kanika putra ya sang watek resi ya sang resi ngono apa dosa kinarup kami tuaning kayawangan Suralaya krama Nyo Wasis angrangkaning penggaling sang hiwang Jatimurti sang hiwang Narada mengeraken atmajaning sang hiwang Bathara Guru ingkang ngangka catur nengge jawata ing Sulindra Bawana sang hiwang Indra ya sang hiwang Surapati ya sang resi Upadya sang hiwang Bathara Indra mengeraken diwaning pepati nengge sang hiwang Yama Dipati miwadhatan kantun sang hiwang Penyarikan Mabukuh Susilastawa kadyamuka Konjeming Bantala suku janggut teken dodo ing jawi andher mlebar sangganing para jawata para widodara widodari parandene rep didhem permanem tanunus bawaning walang alisik nadyan gegodhongan tang ngobah samirana datan pampah kabar sumung swaraning gamelan Lukananta tinabuh para jawata munya ngrangin milah pangli ing widodari akarya asri seneng madyaning kayiwangan Suralaya sawetawis sang hiwang Bathara Guru wis lenggah madyaning selokanda waru binangun madyaning bali marti kundha manik palandene dening kepareng amedhar pangandikan dadya tambuh tambuh sutaning galih sang hiwang kanika putra ya sang hiwang Narada Boyono pari gawe apa dene sang hiwang Bathara Guru kepareng amedhar pangandikan nadyan sangganing para widodara widodari samya tumungkul ing kisma jere kelawan miwalating sang hiwang manikmaya nalika semanten sampeyan nenggo sabdaning sang hiwang jagat Grinata dadak sakoling mangke kapireng swara guntur jumalegur ing antariksa katondo bilih sang hiwang jagat notar samedhar pangandikan sigra ngangsek kenyang abiyantara kumangun wijiling pangandika sang hiwang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang
Cretinon ning pasir bakan pusana maneka warna peteng udyana miyang panjerah sarwarama ranggeng manik noro noro wata Obro Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Tejo Leliwa sisiring tadit umbung wimbo kekondom re tiupin maruto mandu saparan mangambar Mastunama Sidam sekaring bauno langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis ndika Kakang Lenggah madyaning Bali Martiyo Kunda Manik rayi para ing Suralaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepada paduka Kakang Resi
Kakang Resi Narada, Kakang Kaneka Putra. Awar kencang warudha yang pak pong buk bolong kali jadre sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone. Lha niki di sampun kula tampi asung pambakripun paduka Adi Pramesti Bathara Guru dateng ngeroko ing sithik banget dalu-dal. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kawarung ing ngeroko ngaturaken pudyastamanipun ngeroko ing sithik banget dalu-dal. Kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru, kula nek nanti Adi Bathara Manikmaya. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah kakang mboten langkung kasekecak no anggen jengan dika lenggah. Ah inggih, inggih. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing ngeroko ing sithik banget dalu-dal. Ri kalenggan sak mangke menika di Indra Bathara Indra. Prayogakno anggone ngadhep ning ngarsaning mulun Bathara Indra. Nun iki. Pukulun seremban kula, pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan. Wonten sabda paduka menjing dhateng biswanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Delaran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabektinipun ingkang putra pun Surapati kunjuk mersa paduka ing ngadhi pukulun sesembahan kula, pukulun pengayoman kula, pukulun Bathara Manikmaya. Ya Bathara Indra Luntompo. Akarya bombong tiyas ulun ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pundhingga jimat paripindayan ning kasantosan. Prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra. Sampun mboten kirang mriyogi biswanipun ingkang putra pun Bathara Indra ing ngadhi pukulun. Apa dene sira yama dipati prayogakno ngira ngadhep ana ing Bali Marti Kunda Manik dina samengko iki yama dipati. Iya, Pukulun. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun yama dipati namung drenan sak sampunipun. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha peputu paduka Ewang Adi Pukulun. Iya, yama dipati ulun tampa. Akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana yama dipati kula pundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Prayogakno ngira ngadhep ngarsa ulun sampun mboten kirang prayogi Ewang Adi Pukulun. Penyarikan prayogakno ngira ngadhep ngarsa ulun nggih penyarikan kawula nok-nok nun inggih Rama Pukulun. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra ing penyarikan. Namung kemarin kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka Rama Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun penyarikan ora liwat prayogakno nggonira ngadhep nun inggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun penyarikan Ewang Adi Pukulun. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra, mestinipun adamel kaget sutaning penggalih paduka Kakang Resi. Krono rikelenggan menika Kakang Resi ulun timbali ngabiyantara wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Mongko menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Marti Kunda Manik ewa semanten. Jengandika Kakang kula boyongi rawuh wonten ing Kayuwangan Kakang Narada sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh ndika Kakang Resi Narada ing sithik pangudal-udal Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, dalah. Di menika sampun dados kewajibanipun ingkang ngeroko ing sithik pangudal-udal. Jernyatanipun kula menika ngiyup sandha pepodo paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila menawi katimbalan sampun ngantos sing wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe suwala. Tetep badhe mastuti dawuh pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kemawon ngandhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Menawi kemareng kawedharing kathah mengku suraos kados pundi tuwin wonten wigatos menapa. Nanging menawi adi tumraping para Jawata para putra, monggo di kula dherekaken manjing saklebeting Kayuwangan pepanggihan Caturnetra ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Nanging menawi kemareng kababaring kathah kemareng ingkang raka ing sithik pangudal-udal nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Adi Pramesti Kakang Narada, menapi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi karna sampun pinten-pinten warsa miwah pinten-pinten wulan laminipun kayawan katingal tentrem jinem miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka.
Aingge. Nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak. Dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sundul ing awiyat. Menika saking dayanipun menapa Kakang Narada menawi kepareng ambabarana ingkang raying Suralaya Kakang Resi. Dalah. Nuwun sewu, nuwun sewu. Pandangan ngaten menika tumrap ing neraka menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satunggiling pandangan. Liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten? Ah nggih, mergi Adi Prawasti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Prawasti Bathara Guru. Samun ngantos kok namung mobah musik ing para titan nadyan kutu-kutu warang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggali paduka teka paduka miji dateng ingkang raka sithik pangudal-udal. Ah menika naminipun nguyahi seganten. Paduka sampun mriksa nanging badhe nyobi dateng raka sithik pangudal-udal. Mboten Kakang. Ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun. Kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila Kakang kedah paring dawuh angka kalih Kakang menika dados kami tuwaning kayiwangan. Nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging mboten kenging nilar dhateng kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nilar dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, dalah nggih, nggih. Menawi kanthi dasar pawadan kados mekaten, kula badhe munjuk atur. Blaka suta blakutang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten estunipun ugi cocok kalian rantamaning manahipun ingkang raka isih dipanget dalu-dal. Sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken mboten wonten raos ingkang sekeca. Tuwin dangu sangsaning dangu kayiwangan Suralaya wonten daya panas. Mongko sareng kula tilingaken paningal kula. Kula mboten nyumurupi satunggiling titah ingkang wantun rak pacak nerajang perbatang wonten lemah sangar kayu aing pandhita tapa ingkang damel gara-gara ing kayangan. Mekaten Kakang. Inggih. Amargi tumrapipun neraka sithik banget dalu-dal. Gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab setunggal. Wontenipun titah ingkang wantun rak pacak nglajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangwaosipun para Jawata. Tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangwaosipun para dewa. Kados ta nalika wonten kramanipun Nalindra inggiling ngaya inggih inggiling wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari nanging sejatosipun niatipun namung kepengin dados dewaning para dewa menika ndadosaken gara-garaning kayangan. Inggih Kakang, inggih. Angka kalih lemah sangar kayu aeng panjenengan pirsa piyambak duk nalika wonten wana ingkang gawat kliwat-wiwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu wujudipun wana marta menika wana papanipun para jim menika wana ingkang gawat menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan angka salajengipun pandhita tapa. Pandhita tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana wasu pitri para resi ing sami ang lampahi topo, saking sekongipun anggenipun lampah topo, wekasan daya kekiyatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan. Mangka pirangan menika kula padosi mboten wonten. Mboten wonten titah ing badhe nerak pacak nerajang perbatang, nglangkungi pangwasipun para dewa mboten wonten. Mboten wonten lemah sangar kayu aing wonten ing jagat menika. Sedaya sampun sami tawa tawi tawar. Tuwin mboten wonten pandhita ingkang lampah topo. Ah, malah menika sak mangke monggo di dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru lan ngeroko isi dipanget dalu-dalu sumados aniti preksa wonten menapa ta sababipun dene kayiwangan teka wonten hawa panas ing nadyan boten patoso panas namung manget-manget kemawon namung saged andadosaken bingung ing para Jawata menika monggo sami dipun upadi lan ngeroko isi dipanget dalu-dalu di Adi Pramesti Bathara Guru andra ingkang puswita kasiring samirana mri om sekar
kadung ngas gandanyo maweraras retnaning driya Kakang Narada, menapi? Menawi andika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralaya nedhi anglejah duwe nanggelar dhateng kawontenanipun jagat. Ah nggih, menika langkung prayogi. Jer wonten ing jagat menika namung werni kalih, wonten padhang, wonten peteng, wonten rina kelawan ratri, miwah wonten ala kalian becik. Nggih. Kula ugi pitados. Wonten salebeting gesang wonten ing Janaloka menika namung kaparingan kalih. Inggih menika padang peteng bungah susah, bejo cilaka, ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten. Monggo peranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ing nembe dados lakon. Inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa. Miwah putu-putulun para Kurawa. Ing benjang badhe nglampahi perang ageng, inggih menika winastan Barata Yudha Jaya Binangun. Pandhawa mapan wonten ing kabecikan, wondene Kurawa mapan wonten ing angkara murka. Menika sampun kinudrat dhateng panguwasipun para Jawata. Namung semanteno, kula glejah gesangipun para Pandhawa. Mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa. Sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta. Semanten ugi peranganipun para Sata Kurawa. Boten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandene sak mangke saged sinirep saking para Pandhawa kakang. Ah nggih, nggih. Namung adahanipun nuwun sewu lho, Di. Kula aturaken ing ngajeng wonten satunggiling Brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para-para satriya ingkang ngambek utami utawi ambek sadu budi. Tegesipun para satriya ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang ingkang tumindak angkara murka menika senadyan sundha langit menika mboten saged ngasoraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae mekaten kakang. Ha nggih. Mila menawi paduka adhi guru glejah babakan kawontenanipun para Sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara-garaning kayiwangan. Namo menawi paduka adhi guru glejah babakan kawontenanipun para Pandhawa, kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya. Nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe batin kemawon kayangan menika sampun poyang payingan boten kanten-kantenan. Lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika. Inggih Kakang Trodo. Dayanipun tiyang ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindakipun boten nate mlenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama. Menika nadyan nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kayiwangan. Ah, mila, menawi paduka adhi guru badhe nglejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika, sampun ngantos dipun glejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sak kadang-kadean tuwin seratinipun Narendra Ngastina. Nanging langkung prayogi dipun glejah Pandhawa. Upami Pandhawa menika mangke mboten pinanggih. Lah inggih, seratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa?
Srati-sratinipun Pandhawa menika sinten? Setunggal Nata Ndarawati menika dados sing para kadang wayah paduka Pandhawa. Angka kalih ingkang neraka piyambak sinten Kakang? Lho kok sinten pripun ta niki? Panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun? Inggih Kakang Ismaya sak anak-anakane menika nadyan derajate ngaceplek, menika nadyate wong loro saudon telu saurupan. Nuwun sewu, nek Kiai Semar wis duwe niat nah lagi dadi niat bae ah iso sumundul wonten ing kayiwangan nggih menika lho Di sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong purta kura rek kiri kiri ro nanggono magawe gelar kathah-kathah mengginipun Sang Hyang Pikulun Narada tinampi ingkang ngrayi nenggih Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Sura pangandikanipun Sang Hyang Kanika putra ngantos ngebeki madyaning Bali Martya Kunda Manik. Wekasana damel kodeng sutaning penggalih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Jatimurti. Meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cayane nganti kaya golek kencana. Lenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujar wagenten wardu jarwa ngecok nangut durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe ing mriku sebal bonamu apa to kang dadi darunane. Ora rumacan sok rangke gajah medha saka wandi lan kejawi namung. Samya alok para Jawata yen tono titah pujangkara ingkang minggah dat madaning Bali Martya Kunda Manik. Akarya geger sangyaning para Jawata widodara widodari. Mangrombaing para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning kayangane kanca wene dalan wene dalan wene dalan. Thank you.
wastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang rodo menapi geger poro jawoto kang samyo sumewo wonten ing sak jawining bali martiu kundo manik samyo alok yento wonten titah ingkeng minggah kayiwangan jagat dewa batoro mboten kanyono nyono kayiwangan wonten satu ngiling titah ingkeng sowan mongko sarang kula waspaosaken menika mboten pangling panakawan Petruk kalian Bagong kakak alah dalah. Hah, kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanane ning kayiwangan? Lah menika lho di kula menika gumun lho. Ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok ah mboten kenging daya kekuatanipun Bale Martiu Kundo Manik. Ing atasipun para ratu kemanu menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang lakoni poso sambotan-botanipun resik lahir batosipun ajreng menawi kenging walat. Lah cepi to? Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodhok mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya won gumun. Lah napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok murid e rong teko? Bathara Guru, Bathara Guru. Heeh. Wah. Mencorong sandangannya ya Truk. Kaya saka mutiara jamrut ergeni kowe nethel mutiara siji kae iso tanggo urip pitung turunan. Dadalke Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat kok. Iwang Blon Bathara Guru tangane papat. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Tenan ora. Petro, Petro. Wonten dalu Bu Kulun. Hah, kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Walah. Para dewa dhe ora kajen mungsu Bagong nek carane kaya ngene iki. Ha Iwang Kulun Bathara Guru kok dereke keleke papat. Mongko ulun ki dereke panjenengane wis mangabat-abat rung tau wani karo Iwang Kulun Manikmaya. Lah kok iki bocah iki cere kok wani karo Sang Iwang Kulun Manikmaya ki. Ah, dalah. Terus iki tep apa uang e, Tru? Ya wong ya kok omonge tanpa pedhot tak bener. Iwang Pikulun Bathara Antarada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weru. Heeh. Kaya jog, jog jenggot. Jog kowe pahit. Bagong aja sembrono iki tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku weh. Gong gong gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njur arep nang kayangan arep ngawur ora panakawan wonten dawuh Bukulun aja kladuk wani kurang geduga Bagong dalem kita aja rame aku pawito kowe kuwi hah lah kok muni wito aja rame kita iki kowe aku kita heeh. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti Kito. Ora, ya tetep Bagong ning celutulane nek nyebut kowe iki Kito. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek jane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng Kito. Aja gawe geger. Mengko mundak Kito kena walat. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung mumpet karo cah. Mocap petuk siji iki lho. Ulun ki aku. Lah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Bu Kulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Truk, wis to. Kowe iki meneng sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan, Truk.
nunamit pasang Kalimantabe tinebina iki ladeni dumawaing tawang towang tinepakno ing tulak manuk pukulun nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya ya Petruk ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Petruk kantong bala modal raja saprapta kita nggih pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk pukulun ya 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 ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan pono kawan Bagong padha raja saprapta kita inggih pukulun kita sowan ning Sambikala. Kepanen kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Ora dong. Piye terus salah apa bener salah? Ora. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Pukulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono kok aku ora kendang. Es si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong padha raja saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng sambi kalau Pikulun, ayah syukur, ayah iya. Wah, caedian tenan orang. Wah, dewa dora kajian nih kira-kira. Petro podorar josak prapto kita. Mengestunipun Iwang Pikulun, Bathara Indra wilujeng. Bagong podorar josak prapto kita. Siapa itu? Bathara Indra. Penggon film kaya apa? Udu. Enak ono telu tau dono kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh, nggih Pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih Pukulun. Iya, iya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk padha raja sak praptamu. Pukulun yama dipati wilujeng. Oh, iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki kok mburi ya? Heeh. Bagong Padharjo sapraptamu. Sapa terus? Yama Dipati. Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula konjuk Pikulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang neng kemawon mengko ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya, iya. Iya, Bagong iya. Nggih. Ana edianan kok kowe Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petruk kantong bolong padha rarjo sak pratamu. Pangestunipun Pukulun Penyarikan wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk. Pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha rarjo. Sapa ki Truk? Penyarikan. Oh pacare. Udu. Pukulun Penyarikan. Ayo kene nang kelurahan carik to. Ora. Penyarikan ya pokoke sing nyatet apa-apa. Sekretaris maksud e? Heeh. Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula konjo Pukulun Penyarikan. Iya ya Bagong prayogakno mono kawan. Nene nggih. Lho kok guyung apa? Sampeyan ya mesem kok. Berarti aku nang kene iki sing entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulun Penyarikan ketoke seneng enak aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambung ditempleke nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Roro. Heeh. Petro dalem bukul. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apuran ta mbok pilih wonten lepat kula nggih kula mung jatur sapa duka Iwang Adi Pukulun. Petro kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih
Wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Lho sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondangengake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne Sepuh Bathara Guru nggih panjenengan niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Eh? Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Nang apa bapak dadi kere ning jagat iki? Ngertine dadi dewa. Malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakange Bathara Guru kok ngire. Neng karang kadempel mangan intip kaya banyu dikopyok neng weteng hari ini raya mamane paling ora roti ya tadi neng bapak kita seneng ono kaya kok wah Semar ini pancen aneh nggih nah ingaten kula ngaturaken panuwun lah dene wigatosipun Pukulun mboten sanes sestunipun bapak menika bingung bingung perkara apa bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono kuwi kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakmie. YouTube ki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Heeh, lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendi kok ngono kok? Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Neng kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa supados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sak mangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Cobi to. Nek tempu dipundi bedaning panembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Neng nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggal lan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karso lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ing Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Adan. Iya Petruk, nggih. Mula seko cilik, sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon, lemunggah, aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki Gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengen ing Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengen ing Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk kula matuk kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara prabaya
perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur Ndara-ndara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak iki dadi ponokawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah getihe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya, mbangun desa nganggo Prabeya niku entekke dhuwit. Mengko mbangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngaten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget. Nggih. Neng kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik sekar jambu dipanirmala kalih pelem pertangga jiwa. Niku sing abot teng riku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu dipanirmala kalih sekar pelem pertangga jiwa. Mongko jambu dipanirmala pelem pertangga jiwa niku tukule meng neng kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Saguh munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Dilalah kok Bagong ya saguh. Ha itu, Gong. Heeh. Arepa kula karo Bagong wau tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang tritis mesti ngono ta, Tru? Heeh. Nilai losmen to kowe? Ora. Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho. Nah, senengane aja sok mbukak wadine piyaga-piyaga. Ngerti gak aku? Aku mula omah, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none. Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Heeh. Lah sak banjure mila sawan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Keparenga sak mangke mandhapaken sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipunirmala menika kaparing kula dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu dipanirmala, kembang pelem pertangga jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate, ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Wah, oh, bapak iki wong sopan kok wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Yen namung kula iki mawon supados swasanane rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringake napa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Truk, kene maju tak sebul mbun-mbunamu. Nek wis tak sebul mbun-mbunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arepa Manikmaya nggunakake cestri sula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengine iki kula rada ngleleng. Lah nek kula wis disebul mbun-mbunan kula
kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan dawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-bunane. Wah, Semari banci ndek banci ladan. Ha iki engko sing dadi korban aku ngene. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani Cis Trisula sing modar kowe. Modar neng kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati neng kayangan iki jujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe wis. Aku tak mati neng kene. Aku ngendikane Bathara Teko iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati neng kayangan iki bakale munggah swarga. Ah. Wis. Kowe neng neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok Allah becike nek Allah ya nyemplung neraka nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati neng kayangan jujuk swarga iki mudha pusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tak gojek lho. Agange pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuane kayangan kok dijagjog-jagjog. Ajak ora, ayo ajak. Ajak ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk, nggih, nyun mangapunten. Namung seden sedela ki mawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan utawa desa Karang Kadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun. Ah, syukur kinarya pusaka wonten ing Karang Kadempel pukulun. Jaja muntap lir kinetap duka yayasine pi. Etra kocak ngundarandir. Idepnya mangolon coko wadanani rombaranang. Ing hong Kakang Rodo kados pundi Kakang? Ah, Landara Dase tadi. Napa sing nglatraken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun? Kula mun jatuh sepaduka dipanisi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati seratining Pandhawa. Lah, talah nyata-nyata. Petra sowan njaluk kembang plemertangga jiwa kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasa nasta paduka dipranasi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu isa nundung Petra nek diparingaken ya. Menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka menika kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sak mangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurung oki dinten kula menika dewa ingkang banci ndhem banci ladan. Ah, leripun. Sampun kata ingkang badhe nyuwun sekar plempertangga jiwa, miwah sekar jambu dipun nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Ah, wis monggo, monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Neng nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan lan Petruk Kantong Bolong, ha, arep apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digo jak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar plempertangga jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu Bu Kulun? Iya, Petruk. Nanging luwe becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ana ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar plempertangga jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe anduwa kepareng pekapan paduka wang kula Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuh nenggo wonten ing repat kemanasan sedika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Marti Kundamanik. Ngentosi sak bibaring pepeng pepanggianipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ah, ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Iya, ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Iya, Petruk sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya, Panakawan sing ati-ati.
Sampun Pukulun, kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya iya, ponokawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik, ponokawan Petruk. Panita kang nyarawang sit pindha kumbang pindha kumbang ngajap ing tawang susah angin ngendi nggone oh susah angin ngendi nggone oh kakang Rodo menapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngopo ya? Bagong kita iki Petruk iki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu iki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Orang kepenak perkara apa Bagong. Nek Petruk mboten patoso nggadhaken pengendikanipun Iwang Pikulun Trada, ning nek kula kok setiap omongane piyayi niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi. Mengkono, nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngenten mawon. Luweh becek jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak mergo saka pakartine Petruk aulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipa nirmala kembang pelemperta nggo jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cinde mban ciladan ayo ta nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Ora taya kowe menggaris man ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi. Kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang japundi dipun nirmala. Nggih napa mboten? Kakang Rodo kados pundi? Ala dalah konangan karo wah genjik siji iki. Wah dalah Petruk ora iso. Ora iso gagapi mengjane Adi Guru lah kok malah Bagong. Sing iso nyurasa mengjane Adi Pran Manik ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Ah, das pundi iki? Nggih kula piyambak bingung. Pun sani ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong. Ngaten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi blaka. Kita hus apa ya jenenge? Ulun kula aturi blaka kalian kita. Tetep kualik, tetep kualik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi blaka kalian ulun. Sakaremu, sakaremu. Bagong. Blaka suta blak kutang terus terang. Waduh.
kata-katanya kok kaya ngono to? Kata-katanya piye? Aku mau bloko suto blak kotang terus tenang. Atene genteng. Bagak omong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kote kok? Wus. Ana wong saru kok. Omong irake blak kotang terus tenang kok. Saru ora. Prasaja wae nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipun nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerak jang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten no. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kayangan Suralaya. Dume panjenengan Semar uripe ning Adipada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampeyan padha-padha putrane modar aku. Sapa? Eh ora denge kok dadak omongan. Lah ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Seja Mantri. Mlebu ning wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki ning kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Eh, nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe, rawe rantos malang-malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tak wenehi Purbawasesa. Aku kakangne Bathara Guru. Kowe menang gawe geger ning kayangan. Mas tu nomo sidam sekarang bawa langgeng ngongilah ngawi geno mas tu pun nomo sidam. Mas tu iwang jagat karena sinam tondo kawisan ini bisa panjang tu coba sila kita cina. Nganeng gini negari pun ditengkai kan. Ini malah janturan ini ngapa cahaya. Wah lah. Ngongilah ini sebutan yang para dewa. Aku ya iso kan ngongilah ini. Sekarang bawa no langgeng. Sekarang mayang. Wah, isi kelingan lagune gomblo. Kowe lah, pukulan tepangkale gomblo. Ae sembuh ra caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Eh, Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono, ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadeane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa ora tau kena walat ora tau kena apa-apa merga Bagong kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wo asem. Oh diterno gajule sirahe tenan. Kok digajule sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong non waspada no nggih ulun Bathara Indra ulun putrane Bathara Guru ingkang ngonco catur angka papat iya mbarepe sapa lho perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh wah edan luar biasa ora kabeh apa ora? Eh, musuh
Bagong ya omongan iso diteguk-teguk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang? Kuwi teges ora iso dadi patuladane ning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngono papat. Eh Sendra, iki gak ditanya ana wae malah ke sekarang. Aku ditanya, aku tiba dene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondelo tren ki. Sumuk malah aku. Gagas Bagong malah keingetku dreweran ora karo-karuan. Bagong, kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong ngadi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu neng jaba neng jebol panjenengane arep blenjani karo ponokawan Petro. Monggo Petro iki kakangku sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso nglejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Leno pangen damu penek dhewe. Lur. Dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nang apa enek tak yok gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayuh. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esok 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Cidhuk kowe tak kredit to. Lah cidhuke kok dikredit iku bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yang diparingke kayangan ayam ayam terentem tentrem tentrem yang ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya kerubutan para dewa. Ayo sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata yang perlu ya Allah dipati kon jabut nyawane Bagong urung jabut nyawa tetaki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Krama Brahma Brahma sing iso ngobong apa-apa apa rumahmu aku ora gawe ember Bathara Brahma metu guyang legane ngate mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong. Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa radil mbangane Semar munggane kayangan wong tuwek ketayalan luang Bagong sing ora truma ning kayangan metu jopo ora metu ulun bopong ning jopo. Ayo kowe bopong aku piye kowe becok jopo. Lan iki ya bali meneh ki piye Endra Endra iki gak merucut ki piye apamu kapan kowe ayo lendange tak kethok aku mbrojol dhewe ayo. Ah, Bagong sepeleke cah degdoya. Nek men digendong ya, aku digendong e. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku ana. Weh, ya mati pati. Weh, Bagong gendong. Yeah.
Kakang Rodo kadipun dilalampan ing kayiwangan. Nah, Di. Namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika tetep yeksosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae. Ing mesinipun paduka menika maring malilah dhateng Petruk Amboyong wujuding sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Inggih, Kakang. Nanging kula nggadahi pemanggih sanes. Pemanggih dasundi? Kakang Semarang giripun badhe ambangun karang kadempel menika kuwatos ing manah kula ngembari dhateng pangwaos ulun Kakang. Ah, lah panjenengan menika senganipun nggadahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng pangwaos paduka di Pramesti Bathara Guru menika rak mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka. Menawi ngantos Malik panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayangan. Ah mboten mboten. Malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Wang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kamurweng Dat tegesipun Gusti yang ngakarya luka. Mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten matuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka dikru mboten matuk tuwin mboten rujuk menawa badhe kelas menawi kayangan menika mangke badhe rusak dening ponokawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kelawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada kula aturi ndawi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk kelawan Bagong syukur bagi menawi Petruk kelawan Bagong kasoran mengsah para Jawata. Kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi ponokawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng ponokawan kekalih menika Kakang. Ah dalah nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaluka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng panguwaos ulun nanging menawi mboten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Ah dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuan dhateng Kiai Semar Badranaya. Ha iki monggo monggo ning nuwun sewu lho Narada tunggak waru tunggak dap-dap tegesipun menapa Kakang menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu garap kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan ing kedah nanggel. Inggih Kakang Rodo. Ha nggih kula semanggaken. Penyarikan kula wonten timbalan ing adawu budhalna kang padha sebo. Jeneng kula Nedya Mudhun saka ing Silakanda Waru Binanggun manjing Telenging Suralaya. Kula ana ning istana dawuh Rama Dalpasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sanggane para widodara, widodari. Ingkang sekedhi kurang sawiji lumampah lon-lonan kanthi saking mandrawa mubiar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratangga Pati kembar sewu nalika semanten mregetek tindhaing Sang Hyang Jagat Dinata kanthi non saking mandrawa kaya gumebyar busananira.
Matur nuwun, matur sembah nuwun karo. Iya. Mula awak dhewe saiki genti. Eneng sing nyuwun sesideman, eneng sing nyuwun tembang kangen lan sak piturute diaturake nok. Mboko siji sindene diaturi tindak mengarep. Iya. Jumeneng, jumeneng. Yo Mbak Orisa. Monggo monggo Mbak Orisa. Tindak ngajeng laku nyakal. Nyakal dipur pa. Mbak Orisa saking piyungan. Sugeng dalu. Yo wah. Lah iki mau Mbak Rido kok ora tok dawuh ngadeg. Panggungnya miring. Oh. Engko ndak doyong nok. Iya. Cukup sing cilik-cilik ngene iki. Kayono sing lemu-lemu ning pinggir ku ya kon ngadeg. Ah. Ayo Mbak Orisa nglagokke apa? Napa, Pak? Iki ana Pak pamundutan sesideman tembang kangen. Iya. Tumantar HP iki mau diaturake. Iya. Sesideman. Sesideman, ngono ya. Iya, sesideman diaturake. Slendro. Iya. Yo. Neno neno wiwitane. Monggo. Wiwitane. Rasah nyengko-nyengko hamil muda. Oh, Pak. Oh, lagi hamil nom. Lagi. Pirang sasi, Nok? 7 minggu. Hah? 7 minggu. 7 minggu? Nggih. Se, minggu, 7 Pak. Minggu berarti lemu gawe Ramadan wingi. Nggih, Pak. Kowe lah edan kowe iki. Bulan suci kok malah. Iya. Ayo ben kaya selane. Kan mboten awan, Pak. Bengi nggih saged to. Oh iya, iya bener. Ning bulan suci kok malah do dinggo aneh-aneh lho. Lah mumpung prei to, Pak. Lah iya wong nek ora pas Ramadan nganti ora ana wektu prei bengi mayang. Ya, awan nyambut gawe, monggo bojomu ya nyambut gawe petuk ming sore. Ya. Bojomu arep nututi kowe wis adus dandan, ya wis ra sida meneh. Nyatane ya iso. Ya. Nggih, Pak. Berhasil. Ya. Pria bagus. Bakale pendak bengi tok jak prihatin bayimu kuwi wis. Nggih, Pak. Cune wedok dadi sinden, nek lanang dodol bensin. Lho. Anu badhe penabuh maksude. Iya. Cawur-awurane ya dijongko supaya dadi seniman budayawan sing kondang kaluka. Ya amin. Ya jaluke ya ngono kuwi. Kang olah budaya. Neno neno. Loh iki Pak Dandim penyanyi Bapak Letkol Infanteri Nopi Laksamana Armantyo SH diganti nyuwun diganti Liwung no. Lah nek Liwung iso. Rasa kuwatir. Iya, nggo diaturake. Terus kayung ayon. Selendang. Ayo piye sing kono lenggah kabeh anggere ana wong ngadeg terus wah raine limbuk dadi bokong. Iya. Ayo. Neno. Suara kurang paramon
kena ning ning wasis ngungaro ya hangung marang bendoro marang bendoro nenone tiah sulestio pijer ngincangake alis sing joget rasa ngoyo-ngoyo lho sa ya kandunganmu kuwi isih ringkeh ya pitung sasi iki kandungane isih ringkeh, isih ringkeh. Pitung minggu, Pak. Pitung minggu, iya. Pitung sasi tenan wis gedhe banget. Pitung minggu iki isih ringkeh nek ngubah banter-banter ndak mengko ora apik janine. Iya. Nyambut gawe ya sak madya wae. So nek wis lahir terus dilebokke nggon kurungan jago kae, dinai potelot terus dinai apa-apa-apa, bocah engko nyekel apa. Oh iya. Kaya anake Prastiwi kae. Heeh, sindhen sing pojok kae. Nyekel napa, Pak? Nyekel jugil tadi maling saiki. Oh, senengane. Iya. Jugil. Ya. Terus tresno sesidaman. Mangga. Luweh becik pacet tata sing wawisa. Eo eo Neno liwat kinjang ing lalesmu kuasa anggrah eh oh eh ayo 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 kan foto ikser yo swaku aku terakhir terus mlebu dangdut monggo neno urip
Silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu, Yai Prabu bi. Dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados suwanipun bapa menem rawuhipun bapa menemban Durna wonten negari Ndorowati Koko Prabu. Lho la iya. Nganti kaget penggalipun Kakang lah kok bapa Durna rawuh ning Praja Ndorowati. Kresna, kula wonten paring ngadhawu timbalono, apa wigatine? Paman Durna Rawana Praja Ndorowati yen pancen duwe sedya ingkang apik lan becik Yai Prabu kudu nglungguhi Bawa Leksana nanging to mung bakal mbebutek banyu bening kana negara Ndorowati
nadyan saben dina aku campur karo paman Penembahan Durna. Nek yen pancen mung bakal gawe kisruh sarta gawe rusak kana negara ing Durawati. Ora usah melu-melu. Aku sing bakal ngundurke paman Penembahan Durna. Kaka Prabu Lenggalang Ngumrayogi. Yo, Yai Prabu. Bapa Penembahan Sarawu Paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ing Durawati ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhap padha Paduka bapa Penembahan Durna ing Sukalima. Bapa Penembahan. Ah, sedangkan suara sila berdoba, suara gimbal, semua rantai, apalah. Lu nungguin geger, tan sampi namanya yang kawi datan iring sampi kalau suani pun ingin bopeng sekolah mau manggil widodo suan kula. Nih sekolah. Soho, menopeng samun paduka ngantika akan akar ya bombong rausing manahipun ingin bopeng sekolah mau. Kepala ingin bopeng ngaturakan salam taklimipun ingin bopeng kunjung ngerso paduka anak Prabu ing Durawati geger. Bapa Penembahan kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Bapa Penembahan Durna, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima. Bapa Penembahan Durna winantu ing karaharjan rawuhipun. Lho, menika anak Prabu Baladewa. Inggih. Kok lenggah wonten negaring Durawati? Lho, Durawati menika nggene adhi kula. Mula kula tekan riki niku ya ora apa-apa. Lho, nggih kula ya ming takon kok, Nger. Sampun ngantos lajeng duka kados mekaten menika. Kula menika mboten duka. Ning pancen watak wantune Baladewa iki kaya ngene iki. Oh nggih, nggih. Menapa jenengan Pangling? Mboten. Darjo rawuhipun. Pangestunipun Anak Prabu Baladewa wilujeng, Ger, wilujeng. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh nggih, nggih. Kalian sinten? Namung piyambakan. Piyambakan menapa Beto Kurawa? Anu Beto Kurawa. Menapa piyambakan? Anu piyambakan. Pendito molak malik jaluk dijotosi. Kusik Setyaki kusik. Wong ming molak malik iku arep tok jotosi lho. Setyaki sabar. Ih ngestaken dawuh. Penembahan kula ngaturaken karaharjan rawuhipun. Patih Udawa ya Patih Udawa, slamet tek aku ya Udawa. Pangestuku tampan ana Udawa. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Penembahan Durna wilujeng. Sawe iki. Hingeng abdi pun Setyaki. Setyaki mbagekke aku. Ih kasinggihan mekaten. Ces. Kaya siniram tirta wayu semindu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki. Wis saiki dipupus tekan semene wae. Lek mu duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti miloro karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran, rukun. Ana tetembungan, cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Inggih. Milo dinten mangke nyuwun pangapunten. Kula badhe mupus sedayanipun. Syukur. Awak dhewe kudu syukuran Setyaki. Inggih. Dipun sekecaken lenggahipun Bapa Penembahan Durna. Wis ora kurang penak praptaka ning negara Durawati. Bapa Penembahan, wonten dawuh, Ger. Sumengko pengawak Bajrang Damarsasi rawipun Bapa Penembahan. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun keparengaken ingkang putra ing Durawati cumadung dawuh pangandikanipun Bapa Penembahan Durna ing Sukalima. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng karaharjanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten negaring Durawati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwaaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa. Mila kula menika nggadahi anak putu ingkang mapan wonten negaring Durawati. Kados pundi kawontenanipun lan bombong raosipun ingkang bapa ing Sukalima dene ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu Sakula Wangsa tansah manggihi widodo nir ing sambikala. Syukur nggih, syukur. Tansah nampi barokah saka kersane Gusti ingkang Maha Nasa. Matur sembah nuwun Bapa Penembahan Durna. Oh nggih, nggih. Dene dungak angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika di dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Nggih, Ger. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing depan wonten negari Ngastina? Dene Nyai Prabu Duryudana ngutus kalian Bapa Penembahan Durna sowan dhateng negari Durawati. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang rayeng negari Ngastina mriku anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis sampun mboten gadahi kekiyatan malah sajaipun ngelokro anggenipun lenggah dampar negari Ngastina krana kecalan memanik ing penggalipun anak Prabu Ngastina. Lho, memanik penggalipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngastina oncat sanes lajeng menapa ing dados sababipun
Karena sampun wonten nuwun sewu Tigang Candra etang kelenggane kula dinten sak mangke menika putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menika nilar praja ing Ngastina. Nilar praja ing Ngastina mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Malah Mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngastina menika sampun budidaya ngetapakan para wadya polos padus angu padi wonten putih durungipun putu kula Lesmana Mandra Kumara parantini ngengkat tindakan gagar wigar tenantu karya malah anak Prabu Ngastina menika ugi ngelawakan para Brahmana Wirasesewa Sugata para pendita para resi supados angu lari wonten putih durungipun Lesmana parantini gagar wigar tenantu karya Bawaduna wonten dawuh nuwun sewu Yai Prabu Ngastina kok dadak ngrawuhaken para pendhita, para resi, para brahmana. Kula nuwun sewu. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Kula nyuwun pirsa. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Wonten. Sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan mboten kersa ngupaya wonten pundi durungipun anak kula Lesmana Mandra Kumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng esti, jare pendhita ngerti sadruwe winarah, jare pendhita ngerti lakon sing bakal kelakon. Lah ing atase menggoleki Lesmana iku dadak ngrawake para pendhita brahmana resi saka jaban rangkah. Apa pendhita Sukalima ki ora ana gunane? Tase wonten kok, Nggih. Lah kok ora goleki? Oh, kula menika menawi mboten dipun dawuhi, mboten tumandang karya. Awit kula menika rumaosi bilih kula menika gesang ngeyop dhateng pepadanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngastina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba wasesanipun Alindra Ngastina. Lah, nalika semanten sasanipun dipun ngrawuhaken para brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi dipun Lesmana Mandra Kumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dhateng kula. Bawaduna dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ingkang Bapak ing Sukalima. Bapak Penembahan Dana kula nyuwun. Bapak Dana ingkang rumagang karya angu padhi wonten pundi anak kula Lesmana. Pripun carane supados Bapak Dana saged manggihaken anak kula Lesmana Mandra Kumara? Tumuntun kula kesah saking negari Ngastina. Jumujuk wonten negari Ndarawati. Nuwun sewu. Miturut keterangan Bapak Dana ing kados mekaten menika, tegesipun Bapak Dana menika mboten diutus Yai Prabu Ngastina. Merga menika iga pertekele Bapak Dana piyambak. Lah inggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mungkin Arya Pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ingkang wigati kula menika sowan ten negari Ndarawati. Sowanipun Bapak Dana menika wigatosipun. Nuwun sewu ngantos menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu menika mboten kok uwis leanu menika mboten namung. Wisnu menika Jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten anggenipun anak Prabu Kresna. Mangka titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wonten mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten. Namung kalih. Kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing kasedan jati inggih menika Sang Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Sang marteng jagat ing saged ngratoni triloka. Menika Sang Prabu Rama Wijaya. Angka kalih. Sasedanipun Prabu Rama Wijaya ing lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna. Ateges Prabu Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika lantip ing panggraita. Lis Wisnu menika lantip ing panggraita wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Ndarawati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Ndarawati wonten sukaliraning penggalih panjenengan paring opi tedah wonten pundi denungipun putu kula Lesmana Mandra Kumara ingkang wigati samangke supados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngastina. Oh, Nger. Kula nyuwun pepadhang nggih, Nger. Kula nyuwun supados manah kula menika supados inggala cetha tuwin manah kula menika inggala padhang Kresna paduka paring pitedah wonten pundi denungipun Lesmana Mandra Kumara menika, Nger. Bapa Durna wonten dawuh Nuwun sewu. Estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sak biyantu dhateng Bapa Penemban Durna. Nanging gandheng kula menika ugi nandang ribet. Lho. Menapa menapa, Nggih? Kula menika ugi nandang susah karena kecalan atmaja kula. Lho. Putra ingkang pundi mergi garwa panjenengan menika tiga. Rukmini Setyabhuma Jembatan Merah.
Jembawati, Jembawati. Kula terima ning dawuh. Inggih menika atmaja kula pun Samba Wisnu Brata. Loh. Wayah kula Samba Wisnu Brata. Keneng ngene, kan? Pendhita kok basane keneng ngene. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun tigang candra. Loh, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang disebut Kaca Paesan. Wonten ing kekuatan ing Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lampah ing bathik lampah. Tuwin lampah ing sampun lampah ing panjenengan mboten prisa. Kaca Paesan menika saged nedahaken. Mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kekiyatanipun Kaca Paesan. Mangke syukur bakke saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnu Brata kalian putu kula Pusmana Mandra Kumara. Bapa penemban. Kaca Paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka mboten saged ngrumiyini dhateng purbaning Wang Mahanasa. Menawi dewa tuwin Gusti dereng ngeparengaken kula pinanggih kalian anak kula, Kaca Paesan menika peteng dedhet limengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedhet limengan. Oglangan apa nggih ya? Mboten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pun didunungipun lan dereng wancinipun kula saged pinanggih kan anak kula pun sombo mila sak mangke ngaten kemawon gandheng kula mboten saged ngaturaken wonten pun dilenggahipun putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara Bapa Durna kula aturi kula nuwun sewu pados priyantun sanes pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pun didunungipun Lesmana Mandra Kumara. Oh mboten saged, mboten saged. Mergi kula menika namung percaya kaliyan paduka anak Prabu Ndarawati. Menawi nalindra nalindra sanesipun menika kula mboten patos pitados nadyan kondang kawenang-wenang nadyan kondang kajana priya bilih nalindra menika kala wau digdaya nanging kula nuwun sewu manah kula menika namung pitados kaliyan panjenengan mila kula nuwun sewu nggih kula nyuwun tulung kemawon kula nyuwun tulung kemawon panjenengan kula aturi mriksani Kaca Paesan mangke lajeng Lesmana kula aturi mendhakan wonten pundi kula ingkang badhe muruki dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu bapa penemban, nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding Kaca Paesan nanging mboten saged nedahaken. Ah, mbok sepisan malih to, Nggih. Sepisan malih dipun pirsani. Kula nuwun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun keberbeken dhateng ngumandhangipun Nalindra Ndarawati, dhateng kondhangipun Nata Kresna. Ing pranyata titis Wisnu. Nanging nyatanipun kula nuwun sewu. Dinten menika kula nyuwun pambiyantipun anak Prabu Ndarawati kok panjenengan mboten saged mbiyantu dhateng kang bapa ing Soko 5. Lha nuwun sewu lho, Nggih. Menapa panjenengan mboten rumaos kecalan menawi sak mangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Ndarawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan mboten kuwatir nek kawula Ndarawati sing sami nderek sebab menika sami klesak-klesik. Oh, jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi. Ketitik disuwuni priksa wono ana ngendi dunung Lesmana Mandra Kumara kok ora iso paring pangandikan. Nek ngono gone titis Wisnu kuwi mung ngapus-apus. Nek ngono mung digo nyengkake kuncalane asmaning Nata Ndarawati ning jane gone titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas. Menapa panjenengan mboten ajre? Kula nuwun sewu lho, Nggih. Sak dawa-dawa ning lurung menika isih dawa gurung. Nanging dinten samangke menawi panjenengan boten saged ngaturaken wonten widuring Lesmana Mandra Kumara, menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalanidan panjenengan, panjenengan anggenipun titis Wisnu menika boten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Nggih. Kula suwun kanthi sanget dinten samangke kula aturi paring pangandikan. Nek boten malah kula nuwun sewu lho. Kula ingkang badhe biyawaraken nek Nata Ndarawati menika dudu titis Wisnu, nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna. Bapa Durna. Wonten dawuh. Bapa Durna. Wonten dawuh. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih.
Nuwun sewu sampun supen. Nembe kemawon paring dawuh kok supen iku pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Ndorowati lho. Kula sematur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan mau menawa mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki mung gawe becik negara Ndorowati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi Bawalaksana. Ning nek Durna iki kok men gagal gawe geger negara Ndorowati, kula wis kebacut sagung ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Ndorowati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Ndorowati, sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng mriki Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados yen anak Prabu Ndorowati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggalih Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka negara Ndorowati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung ngantun nengko 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek utawa pajake wong kura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangger yen. Sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih, menika mbebayani. Pun saniki sami melunga. Nun, sampean manglunga. Kula mboten badhe kesam lawi dereng nampi pekerjaanipun anak Prabu Ndorowati. Nek ngoten sampean mangkal. Nek ngoten sampean mangkal karo Nata Mantra Prabu Baladewa, apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Nek perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo pengenipun anak Prabu Ndorowati. Tur ingkang dados nalendra wonten negaring Ndorowati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Nger. Kasaranipun nadyan pengendika panjenengan menika sak kranjang koprak. Menika mboten badhe kula agem nek sekli mangdiripun anak Prabu Ndorowati, tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampe? Sakran jangko praumane Baladewa ora manggung ning sklimang ngendikane Yai Prabu Ndorowati manggung. Ngoten. Nggih. Merga kula semanten negara Ndorowati. Mila kula ingkang dikulon kula istakaken dawuh nika adawipun anak Prabu Ndorowati mboten dawuhipun sinten-sinten. Pun sampean saniki kula metu napa mboten? Ora usah nang tangi kamur kaning Baladewa. Aja nang tangi kamur kaning Nata Mandra Prabu Baladewa. Kula niku nek nesu ra gagas wong tuwa bocah apa sak pepadaning Baladewa. Nek pancen gawe murkaning Nata Mandra Prabu Baladewa, apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa. Oh, pripun? Angel, Gen. Nun sewu sabar, ora iso sabar. Ora metu tak glandhang metu. Soal tatanan, wong gerang ora nyebut karo gerame. Sewu kok rambu ki ya ngopo to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna, ning Baladewane kok ya kurang gawean. Lho, kowe sik. Kowe aja ngawur, gawar ngawur. Aku ngene iki mbelani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani. Wong nyatanipun rembakan menika menawi dipun rembakan disae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling karepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna ing kados pekaten menika nuwun sewu nek Durna ora trima mangke Ndorowati kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan dadi ajanging pasulayan yen panjenengan Begawan Durna kawa Kurawa aku dhewe kepahan rajang Warasata Kurawa estu yo lair batos tenan mongko kula menika kulino panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming Setyaki karo Udawa. Sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawit bareng tekan peperangan ming kaya mandor lungguh karo tudang tuding. Setyaki, wonten dawuh. Nek didhawuhi kok Prabu Mandura aja gelem. Iya, mistaken dawuh. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing Nata Ndorowati, kowe aja melu aku, melu wae kok Prabu Mandura. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gelem perang. Oi. Udawa wonten dawuh. Ora sah perang. Pun niku mboten nate perang kok sinuwun. Upama perang ya ming gilok-gilok kemawon. Anggere kowe wani
ngestokke dawuh kok Prabu Mandura, aku sing ora trima. Iyi, ngestokake dawuh. Iki kusik-kusik, iki piye to iki kok di stop kabeh iki piye iki? Sedhake ora entuk perang, udah ora entuk perang iki jur aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong ingkang gawe perkawis panjenengan kok. Sakmenika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan mriku ndombani dhateng Rayi Ndorowati lan junjung derajatipun ing Rayi, panjenengan kedah medal Jawi. Tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Ora sudi. Menawi mboten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok ning kene isih tengok-tengok. Ayo, ametu coba. Ayo, Pak. Iya, iya. Mesaken dateng kok Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dinggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling karepson ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Rupa Nalindra kok mengsah dateng prajurit alit-alit wis ben nengke wae. Ora sah mbok iwangi janjine wangi awas kowe. Ih, ngestaken dak. Udah ora sah ngewangi. Ih, mboten sinuwun. Janji ngewangi awas. Ih, ngestakaken dawuh mboten ajeng iwak nonton bareng entuk. Ning ora sange wangi. Oh, ih, ngestakaken dawuh. Nah, ingaten lajeng barengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Lho nggih. Ora usah mapake para sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun pepungkuran. Lho nggih. Golek ana sangga. Aja pati-pati kundur marang Projeng Ndorowati. Yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestaken dawuh. Paduka Kakang Prabu badhe tindak dhateng pundi? Lan ngertiya durung wae aku matur kelawan Kakang Prabu Mandura. Sayektene nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung sombo ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plangkawati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndorowati, ingsun bakal tedhak marang Projeng Amarta. Perkara sombo tak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Luri ngestakaken dawuh. Luri ngestakaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik bodhan kang padha sibingsun kundur ngedhatun. Kawula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Kakang Pati Udawa. Purna gati ning paranggilan. Salajengipun kundur ngedhatun jlok saking dampar kene kenawit gambaran gading kadhaken sanggaring Polomban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Maloro ring sami ngambil upacara keprabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosi Nororo Tolamun Katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane. Thank you.
Ragelar no kloso Adem kloso di badan Tambalan jatah Jatai mampu Kawi isin lah aki kulek lo salin Kilo iki wajib Loko di totol pitin Aduh kloso di gedang Tambalan jatah Jatai mampu Kawi isin lah aki kulek o salin Kilo iki mati Lukoti totol pite Matur suwun ya nak. Ya, iki wis di buka karo ibu-ibu waranggana wancine limbukan. Iya, karo ngaturake. Ki aku kok malah disuk-suk kaya ngene iki. Piye? Wong dalang mayang kok kaya jeruk semene nyoh-nyoh. Lho. Iya. Dur karepe le mayang karo kon ngemut jeruk napa kuwi? Iya. Maringi rak ya sesuk ya la iki ya ora entuk ya ora apa-apa ora entuk maem ora entuk kudu poso wong mayang iki nok poso kecuali udud ha iya ya iso ora dadi ngopo wis ben dibum ayo ting kudu dijudusung ah ah kana dienggo sinden-sinden heeh wayo abot kuwi ya didepke ngarepe tatin kuwi engko ora cepet banget iya matur suwun acarane apa? Sik ora usah kesusu no iya awak dhewe iki sowan ana ing dusun Gejayan iya wontene bengi iki acarane ya kuwi merti dusun Gejayan lan peresmian Bale Sembrama Budaya oh utawa gedung olahraga Gejayan iya acarane merti dusun ngono ya mak iya mensyukuri melestarikan keberadaan warisan budaya luhur dalam bentuk rasa syukur kepada Tuhan memberikan penghargaan kepada alam semesta menyadari pentingnya nilai-nilai kekeluargaan, kebersamaan, dan gotong royong dalam pembangunan dan bermasyarakat tanpa membeda-bedakan status sosial warganya ya uga memberikan semangat yang berdaya guna dalam pembangunan dan bermasyarakat oh ngono ya manfaate warga masyarakat Gegayan lebih tentrem ayem karena merasa memiliki lan utawa handarbeni pedukuhan Gejayan terbinanya kerukunan masyarakat Gejayan yang agamis berbudaya mandiri makmur dan sejahtera uga acara peresmian Bale Sembrama Budaya utawa gedung olahraga Gejayan Bale Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan iki sing dinggo wayangan iki eneng pendapane kuwi no kuwi dibangun atas dasar musyawarah warga lan dituangkan dalam program kerja pedukuhan. Hal ini dalam rangka menerjemahkan visi dan misi kepala desa Bapak Reno Chandra Sangaji SIP. Yo. Luas bangunan iki 670 meter persegi, luas tanah 1350. Oh iya. Swadaya berwujud dana dari warga Dusun Gejayan hampir 1,2 miliar. Oh iya. Dibantu Bapak Pemerintah Desa 110 juta dua tahap tahap potong pajak. Iya. Nilai pembangunan saat ini 2 miliar 680. Wih, piye ya iki? Heeh, 2 miliar 680 juta. Iya. Bangunan dikerjakan 28 Maret dan tepat waktu dina iki rampung lan diresmekke. Ngono ya, Mak. Iya. Bale Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan menghabiskan dana
Rp100 juta dibantu Bapak Rino Chandra Sangaji, Kepala Condong Catur, Kepala Desa Condong Catur, uang pribadi Rp15 juta lainnya swadaya masyarakat. Oh iya, matur sembah nuwun. Lan werna-werna sing iki ora iso tak aturake kabeh, sing wigati pancen iki dadi srana masyarakat Gejayan nggone wis padha swadaya mbangun wujuding gedung serbaguna iki, muga-muga iso bermanfaat ya nak. Ora darbe ing siji lan sijine, nanging iki kabeh warga Gejayan duweni lan darbeni. Ya pancen yo ngono. Iya, iso dinggo apa-apa, pendapane ya iso dinggo wayangan, pertemuan warga, ya pitulasan lan sak pitrute, sumpah pemuda, pokoknya komplit no Git. Halamane ya luas kaya ngene iki. Ya ngono ya. Iya, mongko wayangan iki ya swadaya. Wo ngono ya. Ming do rasan-rasan terus pendak RT do nglumpukke duit setorke Pak Dukuh. Ya tambah karo Pak Bantu, kekurangane dibantu karo Pak Reno. Wo iya, sukses wayangan lho. Karepku ngene iki setahun pisan. Ya men, supaya Gejayan iki tambah maju, supaya Gejayan iki tambah rukun, tambah becik lan tambah apik. Ya mergo merti dusun ngene iki ya ngene lho nak, Gejayan iki saiki wis kudu desa ning kutha. Lah sing lenggahe ning Gejayan iki ora mung penduduk pribumi tok, ning uga pirang-pirang penduduk sing padha dadi pendatang. Ya ana tetembungan, di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing, sing pendatang ya kudu junjung dhuwur kalawan adat budayane piyai Gejayan. Ya lah sarana merti dusun ngene iki, nek sapa sing ora kenal mengko nglumpuk dadi siji dadi tepung, sapa sing maune ora tepung dadi iso memitran sarta iso sambung pasduluran, kuwi apike merti dusun kaya ngono kuwi. Ya pancen bener ya mak. Iya lah ya ditonton saka megahe gedunge kowe kaya ngene kok. Ya gawe gedung iso urunan 1.200.000.000. Ya neming wayangan walah. Ya sambi tengok-tengok wayangan apa piye yo. Yo ya aku semene rampung no. Ya ngono ya mak. Iya tur panjenengane Pak Sangat Pak Reno ya wis pendak taun. Ya aja kalah karo kelurahan. Ya ya aja ngungkuli kelurahan. Ya wis 2 taun pisan. Ya apike ngene wae, kelurahan digawe 2 setahun pindho ben dusune iki iso setahun pisan. Iya kan awake dhewe seneng ya nek diundang. Lho no tawa saiki iki nek ora diundang tawa no. Oh iya dadi adek kudu ngerti hari ulang tahun kelurahan iki tanggal piro. November to. Ah kuwi Agustus sak dhewe wis WA Pak Lurah. Halo Pak Reno. Ah men kelingan ora awake dhewe. Iya ora kaya ngono, nek pancen ditresnani ya rezeki ku ora bakal tekan dindi. Ya pancen bener ngono kok nak. Iya lan iki uga Dukuh Gejayan Bapak Nur Santo SPD. Oh iya Pak Dukuh kae. Iya memohon pada warga Gejayan untuk memahami dan menjaga agar tidak menimpa warga Gejayan dan pemirsa bahwa penyakit menular hipertensi, penyakit tidak menular hipertensi, gula, jantung dan lain-lain sudah banyak menyerang warga usia produktif. Ya pemerintah melalui Dinas Kesehatan wajib memberikan screening atau deteksi ini penyakit PTM kepada warga usia 15-59 tahun. Puskesmas Depok siap melakukan screening deteksi ini warga dan pembinaan pos bindu di masing-masing dusun di Desa Condong Catur juga untuk screening lansia gratis. Oh iya uga budaya germas atau gerakan masa hidup sehat, contoh makan buah dan sayur setiap hari, konsumsi makanan tinggi serat, batasi konsumsi buah musiman, contoh rambutan, mangga, kelengkeng. Bagi pasien riwayat gula harus lebih membatasi aktivitas fisik minimal 30 menit setiap hari, jangan mager atau malas gerak supaya metabolisme tubuh lancar, kelola stres dengan baik agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Ya Pak Nur Santo Nuryanto kok lagi tulis Nur Santo kok. Ya Pak Nuryanto SPD panjen piye ya mak pinter. Oh lah dadi Dukuh iki naming tengok-tengok ning omah karo ngenteni wong njaluk tanda tangane masyarakat iso ora bakal apik.
Iya. Oke-oke ya ngono kuwi no. Iya. Ning saiki duko-duko wis mulai bergerak, nyatane ming pedukuhan wis iso mbangun gedung serbaguna apike kaya ngene iki no. Iya, pancen ya bener. Iya. Yo. Iki akeh nawala sing kepareng rawuh. Iya. Pirang-pirang tak klumpukke sing sepisan tak maca kagungane Pak Reno. Oh iya. Kepala desa Condong Catur. Iya, mau ya ketemu karo Pak Kris, kepala desa sing biyen. Oh, heeh. Sing miwiti nanggap papai dhewe ning desa Condong Catur ya Pak Kris. Oh iya, nganti saiki diteruske karo Pak Reno, matur sembah nuwun pirani ngono sehat. Iya. Ya wis sepuh ya, Nok. Wis puluhan taun. Iya. Mengucapkan selamat kepada warga Gejayan yang telah memiliki balai pedukuhan yang baru dan megah. Semoga warga Gejayan selalu guyub rukun, toto titi tentrem raharjo. Amin. Saking Pak Reno Chandra Sangaji SIP. Yo. Eneng meneh, eneng. Saking Mbah Warno Sri Utomo simbahipun DRK. Oh iya. Nyuwun napa iki? Mbuh, ora ana tulisane. Oh ngirimi buah kuwi mau apa? Oh. Wah, werna-werna kok ana wis. Wis gelem dipangan, rasa kepekewo. Ayo Tin, kowe nek ngoncaki ya mbok loro to. Siji wis cukup. Iya. Iya cangik, nggih. Kula nyuwun lagu dadi ati ingkang nyekar Mbak Elisa saking kula Bapak Warno Sri Utomo Warno Bagong Gejayan. Oh iya. Matur suwun. Sate Pak Yo Jalan Cendrawasih nomor 10 Manukan Emanukan Condong Catur Depok Sleman. Oh iya nyuwun apa? Se tak bukake layange no. Iya. Wah, jan seneng aku nek layang akeh kaya ngene iki. Iya. Lagu-lagune bakal iso ditembangke kabeh. Minta lagu Podang Kuning yang menyanyikan Mbak Tatin, lagu teruntuk pelanggan Sate Pak Yo. Kerangkungan Jalan Angga Jaya 2 nomor 13B. Terima kasih Sate Pak Yo. Iya. Eneng meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Bu Cangik ugi Mbak Limbo. Mugi kepareng nyuwun lagu Jogo-jogo Slendro Songo ciptaan Anang Cungkring saking Tayub Tulungagungan. Lagu punika kagem Bapak Kadus Gejayan ugi Bapak Lurah Condong Catur sak jajaranipun. Mugi-mugi bali disuh Gejayan Kelurahan Condong Catur menika tansah pinaringan berkah manfaat. Mugi-mugi hajat peresmian pembangunan balai desa menika pikantuk ridho restunipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun kula Suyanto pandemen wayang kulit saking Gandhok Pandean. Oh iya. Eneng meneh, sik alon-alon. Okeh enok iki. Iya. Poso wengi limbukan tok wae apa piye. Ya aja kok ya ngge ya didum karo gara-gara nderek mangayu bagyu awit peresmian balai Sembrama Budaya. Ya. Padukuhan Gejayan nyuwun langgam Ulan Nandung-Nandung ingkang nyengkar Mbak Anting saking staf Jogobaya Desa Condong Catur. Assalamualaikum Mbak Dalang, kula Fajar badhe nyumbang lagu yen ing tawangana lintang kagem Pak Lurah Kepala Desa Condong Catur calon Bupati Sleman. Matur suwun saking kula Fajar. Ya. Engko ya jar. Waton urut ya jar ngono nek ora entuk wektu ya wis ora apa-apa kudu nerima. Ya, mergo iki sing nyuwun lagu akeh ra jamak-jamak. Ya. Diwiwiti saka Pak Lurah sik. Lah iya. Nek wah Pak Lurah ora nyuwun lagu iki. Oh iya. Lagune apa aku ora ngerti ora ditulisi. Jebon jerone, Mak. Jebon jerone yo ditiliki yo jerone yo. Kok menawa ana tulisane lho. Wah, ora ana kok no. Ora ana pamundutan lagu lho, ming dhuwit. Iki karepe dikapakke iki, Pak. Kok Bapak Lurah kok maringi dhuwit. Iki kan wis ben lah, ora apa-apa lah. Kayake kene wae lah. Iya. Wei senengane. Ya, alon-alon. Ya. Mbok siji engko diaturake ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sing ana lagune wae no. Ya, ya diaturake ya. Wo, iki ana bintang tamune. Heeh. Tak kira nek panitia. Iya.
bintang tamu kok nyekukruk kaya ora. Iya, sapa? Maseono. Iya. Ayo diaturi jumeneng. Heeh, monggo Maseono jumeneng monggo. Monggo monggo Maseono. Aturi jumeneng. Pelawak Ngayogyakarta. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu Mas Yono. Kok suaramu kok kaya saya gedhi to? Nun. Kaya ora ndek tenaga lho, Se. Mundak umur mundak gedhe, Mas. Oh, iya. Mundak wektu mundak gedhe, mundak bengi mundak gedhe. Ora ana nek mundak kene kok mundak gedhe iki. Gedhele turu lho, Mas. Nggih. Nggih. Selamat ngaturaken kagem para warga Dukuh Gejayan mriki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sehat sedaya. Nggih. Nggih, kanthi merti desa menika mugi-mugi tansah manggih raharja lancar rezekinipun sehat. Nggih, bapak-bapak, ibu. Nggih. Pun dibangun ke Bali sembrama budaya nggih api kaya ngene nggih mugi-mugi monggo pun manfaatken sak sae-saenipun nggih kangge menapa menika mantenan kusipun manten nggih manten saged olahraga saged nggih ingkang baku wayangan nggih yang baku wayak sing tok tawake kok aku iki piye? Lah engke nek kula terus katut. Ora sing tok tawake nek kowe iki nawake awakmu dhewe. Nggih. Nek upama sing tok tawake aku ya wayangan. Oke, nek panitia do muni jelas besok wayangan. Nek njur nek ra ngundang bintang tamu kowe ngopo? Kowe ya merongos nang omahe. Mugi-mugi wonten bintang tamunipun lan mboten sah wayangan. Lan tuh nggih, Mas. Atos malah engko. Tambahan 1000 malah. Malah mateni aku. Mboten sesarengan, Mas. Oh iya, iya matur suwun. Nggih, Mas. Sehono menika kala wau lali wonten adegan limbukan ugi teko meneh layange no. Iya, panyuwunan lagu saking paguyuban selawat Nabi Al Barokah Gejayan. Oh. Nyuwun lagu Caping Gunung ning cakepane ditulis dhewe. Ki Marto Sentono Ruming Tias. Oh iya. Ya diaturake sing kepareng nang nyekar iki disuwun Mbak Ayu. Nggih. Ki ana cakepane yo. Oh, jih. Nanu neno, nanu neno. Ya. Menika kadang-kadang dukuh kepelat dusun ugi rawuh sedaya. Nggih, heeh. Lan nopun rawuhi wakil bupati saking Wonosobo ugi rawuh. Oh iya lali. Nggih. Matur sembah nuwun tepi-tepi sampun kepareng rawuh. Iya. Wah, aduh-aduh. Monggo Mbak Ayu. Lagi Mas Ayu. Tano caosno Mbak Ayu. Iya, iki sing kepareng nyekar. Heeh. Nek dikek-keke jiwan ra oleh. Aja. Oh, iya. Ampun diwale. Yo, dibawani. Iya. Wis cakepane. Kuwi didongke karo sindan-sindan sing kukur dangdutan yo. Ah. Iki ono pirang-pirang. Wo, akeh. Nggih, monggo. Nyuwun sekar liwung ingkang nyekar Mbak Tatin diselingi joget India saking kula Bambang. Ayo wis tenar. Lho kira percaya Tin? Joget India kok 50 ya. Ya nggih. Ora ngono kuwi, Mak. Agak kencurungan we 75 ya kok. Mulane kuwi. Haji. Iya, mangga Mbak Ayu. Mbak Ayu. Ayo ngancani Mas Yono mesake kok yo Mas Yono tinggil-tinggil nang kono. Nek kaya patung gejejer. Ini no. Rawani mau piye dhewe? Eh? Rawani mau piye? Rawani aku klino nganggo kanca. Kene no, kene. Aduh. Kenapa? Ya iki dhuwur kok ya. Oh ya ya esuk dicendhekke. Kok nek wis bubar rak cendhekno. Ya.
Isa maca? Hah? Isa maca? Ya isa. Ya ya diwaca. Ditembangke kok diwaca iki piye? Diwaca ora ditembangke. Wah, wis kendel banget nyentulani wae. Saben muslim kudu kuwi cak girongane kuwi ya kuwi jejer-jejer sing nguruk cilik-cilik kuwi lho eh nek nek capek guru ora eh timbang turu sore aku kuwi ya wajibe saben wong saben wong wajibane yen sembahyang kudu karo weneng dang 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 tung kok kaya nyenyet banget to lho ya dengaren aku ora kaget aku wis siap kok aku ayo wis siap wis ora kaget wis mari enak ngipe iki nggawa keris ampuh kerise dadi ora kagetan heeh kendhit dagangan aku ya ora percaya nek kuwi nggo namu ha iki ning njen kula Mas ha ning tak dol to nek payu mboten ya pangan dhewe ya aku galugalan anggemmu kae iki ngalem apa piye kae iki rada edan nek amula galugalan wong ya edan wis padha so aku ya kentir iya lalambaran niat among derek dawuh cakepane apa aku ya Gusti Allah Kanjeng Rasul Salung Alaya Hah? Pripun ta Pak? Lah niki lho Pak. Iya. Kok manut ngawet. Lah ngene iki. Nah, sing cedhak. Oh. Ayo bener nek mau maca mah. Wis bener. Lah pripun ta maido? Ayo bener kok. Ajeng maido pripun? Nah. Ya. Yeah. Ajeng maido ya ora nah, ora wani maido aku. Iya. Yeah. Kowe maca kok. Kanjeng Nabi ya Muhammad
Nino panutane para mo Mangga dilagokke Mbak sae menika apik kok anu ukarane ya Oh.
iki ana sawerane. Oh nggih. Iya. Matur nuwun. Ampunono. Iya. Disyukuri alhamdulillah. Sampun nggih, Pak De. Iya. Ya kowe rasa meri sih. Oh, mboten menika sampun rejekinipun piyambak-piyambak. Oh, iya. Nek arep njaluk ya njaluk jeruk kuwi wae sing adil. Wah, jeruk e akeh tenan e. Pira cacahe? Ayo. Ora iso ngitung. Meh padha kabeh. Apa ne? Iki jeruke iki lho, Mas. Heeh. Nek ya ora to nek padha. Iki meh. Meh iki belum tentu sama, Mas. Oh, melining-melining ya. Melining-melining. Wis mateng, Mas. Ah, iya. Iya. Ki mau Mbak Ayu ngaturake Caping Gunung cakepane diganti saka grup Solawat Dusun Gejayan. Ya. Apik le gawe ukara ya mak. Wah wis. Pokoke seniane ya maju, guyub rukun, manunggal nyatane ya sing padha rawuh bengi iki ya luar biasa. Luar biasa. Ya akeh ya mak iya. Iki ana pamundutan neh. Ya. Saka Bapak Warno Sri Utomo. Wo, Pak Warno Bagong. Heeh. Nyuwun lagu dadi ati ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, diaturake. Ya Mbak Elisa. Ya. Irung tak buka urung tak apa-apa. Mangke mawon, nggih. Alon. Alon. Nggih. Wis. Eh, tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Sampeyan mbok. Kula pun ket wau kok ten riki ket. Nggih, walaupun salamku akeh banget saking kesehatan barang. Wah, kok salam. Kesehatan barang. Angge jenengan kan periksa pumpung gratis ngoten. Oh, nggih. Mriksake napa? Awak dereng ngerti. Oh, diperiksa ku mesti urung ngerti penyakit kok. Ha gitu. Iki eneng pamundutan saka warga iki. Nggih. Apa Mbak Elisa linembang dadi-ati duet karo Pak Dukuh Gejayan. Pak Nur. Pak Nur Yanto. Monggo Pak Nur. Aturan tindak. Yo. Aturan tindak. Iki wajib mendapat apresiasi. Yo. Bisa ngumpulke warga sak pedukuhan do urunan gawe gedung kaya ngene. Yo. Bisa wae. Niki ing atase ten kuto nggih Pak Seno tapi kathah penontonipun kathah wayahe. Rasa ayek saeka praya wis ora dadi wis pokoke. Gawet siang wau. Siang wau nggih gayeng dalange. Pripun nggih wau pun? Nggih Pak Geter. Mas Geter. Nggih terus genduren. Genduren nggih MC-ne lucu le muni. Anu Pak Geter sing saged ngeteraken suasana. Lan Pak Seno ingkang nyenokaken penggalih. Aturun lindu kok. Lalu lucu ya, maksudnya kayang tenan. Iya. Yeah. Pak Dukuh pun. Moga Pak Dukuh Nur, Pak Nur. Endi Pak Nur? Pak Nur. Niki sing nyuwun wargane lho Pak Dukuh. Moga Pak Dukuh. Moga. Ampun ajreh kalih kula. Wis saking tentreme gek sare malah. Oh, saking seneng-senenge. Oh, wonten kok moga Pak Dukuh. Turuk, turuk, turuk. Elisa. Dalu Pak Duko. Kula nika sakjet nyumlek mboten nate nembang. Pramila kula nyuwun gungan dhateng panjenengan kang nyekar, kula pengin ngerti jogete Mbak Ganesh. Jogete kudu sing apik kaya jaman neng Mbak Ganesh enten mboten Mbak Ganesh? Mboten. Mboten wonten. Nek mboten wonten kula pengin Mbak Tatin ning kang joget. Wah. Pengin Mbak Tatin ning kang joget. Ayo Tin. Pun kula caosi sak yuta wong loro nggo joget karo nembang. Karo raweh. Sing kudu sak api-apike. Matur nuwun Pak Dalang kula mboten saged nyekar restu. Nggih, mboten napa-napa Pak. Watu napa-napa. Watu sampean gelem cucul niku kula wis. Pun sae. Matur nuwun. Lho, ajeng ndak ngerti. Aja dikekke aku sa.
Pak Tati. Ora bali tenan lho iki, Mbok. Pak Tati. Heeh. Nggih. Ayo. Iki aku koordinemik e. Nyombak joget to. Joget, Pak. Wah, nek iki geterke tenan ya iki. Iya. Ben menggetarkan panggung ini lho. Kuwi luang amplop kuwi dienggo wong loro. Karo Elisa. Elisa siji. Yo. Tatin kuwi mbiyen kondang penari angguk kok. Nggih. Nang pinggir praga. Yo. Ayo, yang jumeneng kok wis amplope ditampani kok isih mbogok-gok. Ha saya nggo bawa to. Ha yang bawa kuwi ngadeg sik kok yo. Ngadeg iki digoleki geterke kok ya. Suasanane jan hebat iki. Apa meneh setengah yuta? Seprapat yuta. Semangat. Duh. Ini. Ya. Kok plerak-plerok to Tin, kok ora. Lah ngapa lho? Sing dedet kowe kok sing mlerok kowe. Iki piye pembagiane mbakku melu kowe lho aku. Ora, sing nembang kowe sa. Oh, sing nembang kula sing joget. Kowe nembang entuk 500.000, Tatin joget entuk 500.000. Seono ngerokok timik. Nggih. Wis ra apa-apa, sapa ngerti kono transfer 200 juta. Waduh. Sing transfer sapa? Mbok menawa, Mas. Aku ya malah bingung le ngitung. Ya. Pak Duko masuk kula kon joget lho, aku terkenal ra iso joget. Wis apa jare kowe iki mbiyen mantan penari angguk. Penari ning ra tau pentas sih. Oh, ayo. Kowe kok ora joget obah-obah. Kowe obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya wis lega. Wale digoleki ku obahmu kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku ku wis trimo kok. Arak kowe wong iki ki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususe ya Pak Duko. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong siji 600.000. Ya karo Adolfit. Iya, dibawani. Bawani. Bawane niki berduaan apa kula? Ya wis lah piye to kowe iki? Tatin iki ping joget. Joget to, spesialis joget. Penak ya. Penak piye aku ra iso. Ayo joget mung ngene-ngene to rampung 500.000. Anek kuwi iso ngono lah wis ra iso. Anek iki maksudnya yo ngene. Kene kok ngerti lagian ku nek ra iso ngono. Ora iso aku apal kok. Emange ta weruh. Kowe kok kan jero iki. Gimana repot ya. Ya wis di jeruk kayak jeruk meneh ya. Iya. Nggih, kula Danang Gula Malangan nuwun nggih, Pak. Ya, rapopo. Napa niku asmara Danang? Manut kowe. Ayam cemang. Nek dapukane joget iki ya nganu ngempaske karo saire sing ditembangke. Raketan obah sithik dipaske. Ning kon berita kae iki ana lho sing ning kotak cilik kowe ya mempraktekan iki bahasa tubuhe ngono lho, Mbak. Kaya penari balet ditangkap ning toko cat ngono lho. Paduka nglalek joget pas lagu mawon nggih. Oh nggih kok. Iya. Iya. Ora ana penari balet kok ditangkap ning toko cat. Lah carane Lisa ngene iki kok. Ya sa. Nggih, Pak. Ora mbah to sa. Ya aku ora obah lagu meneng anteng ning gak. Pisan-pisan ki ya Mas kok kakak. Nggih. Kakak Sehono. Ya iya. Kang mubalnya putih simbok ngenten mendeka sidik-sidik mengko tak obah. Oh iya urung wayahe lah florak-florok dari cah ditinggal bokne putih ke bangin
neng ati. Penari latar Tatin yang sering nari di latarnya orang-orang pada yang ngamen pengemis Tatin Bawal. Apa Bawal? Tunggale Patin padake iwak. Lho ya ana iwake Mas. Tatin kok Patin. Ayo Tatin iki sok mancing ning Blumbang entuk Patin itu Tatin. Plerokane janar kecer. Sing arek kecer apane? Mripate. Anggepe tok, mripate Tatin lobok ngono ya. Anek sesak ya mendono, Mas. No. Mripate yo nek mliri apik kok dunake lobok. Netra kocak lindri-lindri. Ngundar-andir. Ngundar-andir. Bawono. Ini kok malah do jorok-jorokan to? Mbok ben ketok, kan kudu jembar latare. Kita atur, Lisa le nyanyi mojok rono. Aja. Nggih, makane. Tadi nang kene joget. Terus iki kan ngapa? Ten riki nggih. Kirang mboten, Pak? Ora, ora kok malah tekan nggon penonton to. Kowe aja nang penonton aku. Are jajar kowe mah jajari penonton. Nggih. Ya, ya. Wis. Iki sing iki dereki. Ya ngapa? Ora ngomik. No.